Maksud iki sampean iki rak piyayi putri ning rak dedege utawa tata gelar rak kaya wong lanang to. Pundhake Trajumas. Oh nggih. Payudara nguyuh dentol. Lambunge nawon kemit, cethik mungal, kentol kiyal angemanak, pupune mokang gasir. Kecete lenggang moyo-moyo lek mlaku semu jinjit, narik kawigaten pone nek disawang saka mburi. Wah, jare. Bayangane wong terus rena-rena. Nok, arepe ngaturke apa? Ini rak ana daleme Bapak Haji Mujianto. Nggih, kagungan kersa mala kramakaken ingkang putri napa putra Rama? Ingkang wis putra putri wong dadi siji kok Cahayu. Oh nggih. Paring dedonga bakune nggih dumateng temanten kekalih Rama. Piye-piye? Paring dedonga. Oh ya ngono lho ya. Sing rada jelas bapak ki wis rada duda pamireng. Jebule cugetan bocah iki. Nggih mboten. Eneng pake ora pati krungu titik lek. Dedonga ki maksude ndongake karo kaki nini temanten. Nggih, leres. Coba kowe ndonga apa? Aja nganti kleru dongamu lho Cahayu. Mboten. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan Balai Wisma tansah atot runtut pindha mimilan mintuna dados kaken-kakenan inen-inen boten pinisahake donya ketkaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah. Iya. Semanten ugi dumateng Bapak sinten kala wau? Bapak Haji Mujianto. Bapak Haji Mujianto mugi-mugi anggenipun miwaha putra mahargya siwi mboten wonten alangan setunggal menapa pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan kecukupan sandang panganan papan ayam tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sami rawuh kula dongaaken mugi-mugi panjang yuswanipun, pinaringan bagas kuwarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah, kena kanggo membangun omah, kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Tenang mletek pikiranmu. Oh nggih. Dadi sembodo dikai bathuk. Lah nggih mboten wonten bathuke pranggih malah medeni to. Oh sing penting pancen bathuke ya, Nduk. Oh nggih. Wong wadon iku kudu duwe bathuk. Lah nggih, bathuk ngisor dhuwur. Wah, sing dadi tamburin mesem. Diomongi bathuk ngisor dhuwur sembayangne bojone. Jawane ngono ya. Nggih. Nandasari Cahayu. Dawuh. Kowe saiki nembang aku tak bebasne pilihanmu tembang apa? Ana tembang rembulan kasmaran ngono. Dadi aja kokean sing versi ala dangdut lho. Dangdut tetep diwenehi. Iya ta? Ngaten. Ya aku ngerti nek kowe pinter dangdut. Saiki coba akhir sebuah cerita kayak piye, Nduk? Titik pas nggon rap tok. Mau tak jaga ya. Oh nggih. Bocah ki apa-apa apik niki, Pak. Niki kula didik mulai kelas 2 SD, Pak. Ora ngira dadi bocah ayune kaya ngene. Nurun ibuke. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Tidak ngurusi vokal. Walau terkadang diri rendah terhina. Namun jangan apa kula? Awakmu yo ngono aja tersinggung to, Nduk. Wong titik wis. Lah aku ki lho lek kembiyen selalu njaluk contoh aku bareng saiki pinter lek dicontoni Dede aku apa kowe. Pak aku kurang lembarane iki kurang 3. Wani ngono lho saiki. Iya. Terus namun diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. Langkah terbaik hanyalah perpisahan.
apik. Aku jan karo sampean iki danan tenan. Nah. Lekas ndenggelmu. Danan kok. Ya, Nduk. Nggih. Pilihanmu tembange apa sing iso diaturke kena dinikmati para sepuh, para punden karo kanca nom-noman. Nggih. Tembangin jenengan mawon nggih manik. Apa? Memanik. Nggih. Oh iya ya apik lho. Niki ugi permintaan saking Mbak Fitria Eka wonten Hongkong Rama ingkang sampun menyupport jenengan selama niki. Piye? Boten mireng malih. Rada banter nek ngomong aku ora pati krungu. Menika tembang pamundutan saking Mbak Fitria Eka wonten Hongkong Rama. Salah. Diaturke sik khusus untuk Mbak Fitria yang ada di Hongkong. Nggih. Mbak Fitria, saya Pak Sun Gondrong Kondo Wahyu Widodo mengucapkan banyak terima kasih panjenengan sampun paring dhateng anggota kula kanca-kanca Waranggana menika dados seragam ngono. Tak dadekke seragam Cahayu. Pundi? Oh nggih, ndek wingi nggih. Piye lho kowe iki? Nggih. Piye lek muni piye kok pundi diparingi Kan Mbak Fitria to dados, mongko ora nggih. titik seharga montor Scoopy anyar. Nggih, leres. Terima Leres saestu kasih. niku, matur sembah nuwun Mbak Fitria. Dadi tak Eka. dadekke seragame sinden. Endi ngono? Mboten, nika dereng dados. Lah ya durung dadi ngono ya. Diaturke ya manik. Dados Mbak Fitri yang ada di Hongkong, kula dongake kanca-kanca sedaya teng Hongkong niku kaparingan bagas kewarasan, murah, Rezeki. panjang yuswane. Amin. Sok nek bali ning Jawa nanggap wayang. Amin. Ya, diaturke. Pelok kene Mas, monggo. Iki wis ora nggih jam-jaman lho ning kene wong ning omahe dhewe kok. Nah, nggih. Wong mbak kakek araku kaya bapakku dhewe kok. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu pin